preman ora subuhan. Heleh. Sepele. Mek mendam. Yo nek wani subuhan lho. Duh. Kok keplok-keplok kowe iki lho. Nggih to. Lah preman mendam gendaan. Macak ngamuk. Engko resepsi ngono gayane tawuran, ra trimo. Lah koyo awakmu sak preman-premanmu wong kowe wedi karo cewekmu no. Gayane nek omben ngono gendulan ning roh gendakane ngono. Ampun yang. Tunduk-tunduk. Tatone kadang wah teko untu. Dilalah cetuk cewek ngono piye? Dadi pemuja apa? Lambemu.